bertemu salah satu artisnya Sugeng Rahayu sing wis absen 10 dino mergo lara. Iya Pak, mergo lara. Lara apa Pak? Cerita sithik to Pak. Dan penggemare ngerti iki lara ne apa Pak? Lah, isih lara iki. Ya iki duwe nganti guyu. Lara tuwa. Iki isih lara iki. Terlalu ngoyo ketoke kerjane iki ya. Capek. 10 dino lho. Periksake dokter lah. Sakit dong. Neng dokter siapa jenenge Pak? Dokter Bayu. Neng di kui. Medion. Oh neng Medion. Terus dokternya ngomong piye Pak? Jenengan niki gerah nopo ngoten niku lho. Capek. Lho kok gerah capek? Kui jenenge isin. Jokowi isin. Jokowi isin. Aku sing bayar Mbak. Wah Jokowi iki ngombe bodrek. Iki sampai Jogja ora turu, engko langsung mancal maneh Jogja tekan Surabaya. Isih setia, guys. 7159 Jokowi style. Ini jare bar muring-muring ya, jame diseseli. Wah, towerku ki dhuwur, Pak. Pak padake, Pak. Hah? Oh, wae, jame ngarepe Pak Mufid diseseli to. Wis ngombe-ngombe. Umat tak pak mau ikut trek? Eh? Nek turun gon AC itu. Jadi lagi penyakitnya apa pak? Nek turun gon AC watu. Dah pas nunggu makai lorone biasa deh. Metengi lorong. Oh mangane telat. Mulane sering bungkus masakan Padang, ya toh. Pak ini, halo pak. Penumpangnya Akas. Mantap. Iya deh pas nengarpe Akas, jadi Akasnya lagi parkir ini. Pak Jokowi ndelik neng kene. Lah kok nunggu ning kene dengaran, Pak? Biasane kan ngono, Pak. Ana tuwur golek rokok nang mawon teko. Oh. Lah sedo golek rokok ora? Iso iso to. Lah biasane golek rokok neng ndi? Eh? Oh ngono. Ya Mbak tuku rokok kono. Jokowi. Ora matu iki rasa udat-udut. Wah, wis jar. Tak ngombe kopi kusik, guys. Aku wis pesen kopi. Mbak, pira Mbak tadi nang kabeh karo Pak Jokowi? 6. Mantap. Ora ngopi. Untuk iki saya iki ngono. Yo ben ono apa to? Peteng. TikTok-nya masih aktif, Pak? Masih. Oke, jenenge apa TikTok-e? Jojo. Jojo. Mergo anakmu Jojo ya? Iya. Jojo ki umur piro saiki, Pak? 2 tahun. Ulang tahunnya saben kapan, Pak? 18 April. Oh, 18 April. Mantap. Kanca-kanca sing ulang tahunnya padha karo Jojo mungkin sampean anake Pak Jokowi. Oke, tinggal nonton pemberangkatannya bisa Pak Jokowi. Iya, iya. Sun. Aja lali kita doakan Pak Jokowi supaya sehat Bagas Waras, Rahayu selamat, anggone makaryo iso terus menghasilkan rezeki yang banyak tur dilimpahi kesehatan. Mantap. Jose no. Wah, itu khasnya Pak Jokowi ngono kuwi. Jempolnya ngene iki. Leker. Mister Jokowi. Sapa iki kernete, Mas? Jenenge sapa iki? Eh? Lah kok iso ora ngerti wong kerja karo kowe to, Pak? Pak. Kowe iki ya kebangetan tenan kok. Jam piro iki? Ora ngerti jame kok iki nggo video. Iki nggo video, Bos. Pak Jokowi sembuh dari sakit 10 hari absen akhirnya kembali jalan. Luar biasa Mr. Jokowi. Perjuangan demi putra sang Jojo. Pak Yatin. Oke. Iya. Iki kernate iki. Sampe ra, Cok. Wah, Jokowi mlaku rono. Ono apa iki? Jokowi mlaku rono. Sampe mangkat. Yo, halo, halo. 5 menit, 5 menit. Ayo. Ono mbah is barang iki.
Ya? Kurang ngerti no, wes no, wes poin no. Dulu banyak, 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 mantingan, mantingan, mantingan. Wes, Pak Jokowi ngundur ke dewe. Lawangnya abot. Sajene kacang iki Pak Jokowi. Hati-hati ya, Pak. Lho. Inilah Mister Jokowi. Penumpangnya piye? Lho, sepi toh. Tak kira iki rame. Mbah Ismanto beraksi. Ayo poin-poin. Sehat-sehat ya. Ya. Apa? Mas iki mau jare emoh. Ya. Pakde, pakde. Pakde Jokowi bariki budal. Wis suwe banget ora tak video. Iki pendapatane yo apik, cuma ora apik banget, ora spesial. Ana Samsul barang ya Samsul. Sul. Sam to the soul. Hei, si. Hei, si. Basir, si. Si. Cilacape. Ki mau supirnya Mbah Slamet karo kondektur Basir. Lah iki kondekture Mbah Ismanto. Mbah, hati-hati yo. Sehat-sehat, Mbah. Angkatane jam 16.35 Jokowi style. Beliau baru sakit 10 hari jadi 10 dino ora ketok blas. Akhire mulai ngetok meneh. Dinceng karo Mas Kamto iki lho. Mas Kamto iki kinceng iki lho. Ah, dinceng karo Mas Kamto e. Mantap. Mas, dadah Mas. Dadah no. Wih, lok tenan. Iki pasangane Jokowi iki. Aku lali rong takon jenenge iki. Iki wong edan. Asem. Oh, la edan edan. Alah. Jokowi. Jan nyenengke tenan. Mesake dek lara 10 dino. Aku ya ngentuk info kok kanca-kanca kuwi lara 10 dino. Sake tenan. Lah, kuwi jare lara boyok. Dadi boyoke iki lara mungkin kurang ngombe banyu putih kok. Yes, muga-muga ndang mari Pak Jokowi bendang eksis meneh nang jalur Surabaya Jogja. Yono Putra Samin wis merapat tur mirare masuk iki. 7257 masuk shelter. Mantap. Sore yang cukup cerah, guys. Aduh, hawane penak ora udan. Wingi aku ra nang terminal hawane udan wae. Basa aku nang terminal panas. Aduh. Ono Putra Samin 7431 iki wis merapat iki. Wah, boys saiki bise wernane jambon ya. Apik tenan. 7431 iki biyen anu. Awas. Yo. Iki mbiyen apa jenenge? Livery Bintang ya. Saiki wis ora ono livery Bintang nang bis iki. Saiki liverine Lumba. Dadi livery Bintang wis tinggal cerita iki nang bis iki. Oke, mantap banget guys. Engko disambung meneh next time. Saiki aku tak mulih dhisik wis sore, wis wayahe mulih soalnya sket mau esuk iki dolan nang terminal Giwangan. Nang akase dina iki penumpangnya apik banget, guys. Iki meh full seat ketoke. Ketoke full seat. Karo pesanan-pesanane, munggah kene wakeh banget iki. Gokil iki. Mantep tenan iki. Jame Akas iki, wah wong do foto-foto kan. Wah do seneng jame apik. Wah. Rasido ento mantap. Pandiyu.
Wah. Amin. Amin. Oh. Pak Paimin. Wes mulai sikit yo. Wes wayahe layah-layah nang omah. Karo anak bojo ya. Mantap.